Sonten kula badhe ngetalaken diri asma kula Dina Hidayat. Kula miyos tanggal 29 Mei taun 2008. Lan samenika yuswa kula 17 taun. Kula sekolah wonten ing SMK Teguh Umar. Jurusan kula Teknik Kendaraan Ringan. Kula mapan wonten ing Gang Putih Utara nomor 12 RT 5 RW 1. Hobi kula mancing, amargi saged damel pikiran langkung, tenang lan seneng. Kula gadah cita-cita badhe dados pangusaha. Bekanten perkenalan saking kula. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La Habana, al